lumampah banyak sing nyambal warna naliko sepining wanci lelagon iku ndak tembangake naliko kaskoro lumampah ing ngakoso naliko pawungan podo balapan ingruh dan imeku naliko wayah suruh sengeng ngewes angsmuk naliko jagat saling pakliran Sang Krisno Nasab Wono Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir kanti lelagon iku muga jiwa lan kalbu ora gotang saka tresno lan welas asih Oh.